nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing lodoni tumawang tawang tuwang Koko Prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang rayi Ngamarta sasampunipun Maduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta Koko Prabu Ndarawati Yayi wal-wale menapa sawanipun Ngaraka Ndarawati ingkang sepisan tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene ndungkap angka kalih wale-wale menapa sawanipun Ngaraka Ndarawati dinten sak mangke menika wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih Paduka Yai Prabu keparenga suka sak biyantu bot repotipun Ngaraka Ndarawati Yai Prabu Ngamarta mengko raos kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak boten ate kantun tansah tetarosan kan Paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyosing pangandika bilih badhe nyuwun sak biyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng hamba barana ingkang sedati Yai Koko Prabu Ndarawati Yayi kula wonten timbalan ing adhawuh wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tricandra klengganing nggo dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi welaking Jawata negari Ndarawati kados nampi pagebluk kathah para kawuling enjing saged sonten ketewasan sonten saged enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindaken gagar wigar tenantuk karya mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken kula sarenariti sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ing Ngaraka Ndarawati Yayi yen pamunten Yayi mboten marah-marah pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten namung sanget boten nginten wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten Praja Mandura sarwi tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa sababipun Yai Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka bilih badhe nganti ingkang Ngaraka ing Mandura supados minangka saksi kama badhe aturipun Yai Prabu ing kunjuk Paduka Yai Samyaji sanget boten nginten bilih negari Ndarawati ketaman melaking Jawata mila mboten nama kula badhe ngetingalaken lelabetanipun Yai Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged nudari perkawis menika kala wau mila mboten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndarawati menika sampun sinebat kalih-kalih ngatunggal mlebok menawi wonten sukalan ing penggalih Paduka Yai Prabu kepareng bebantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu Ndarawati Koko Prabu bilih sak mangke keparenga Paduka Kanjeng Koko Prabu saranta sawetawis krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa mila keparenga kula badhe tetarosan langkung yen kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara nggih ora usah dadak nganggo lidah sinambung penemune Dimas kepiye yen pancen Pandhawa dadi sarana waliyaning Praja Ndarawati Werkudara sagu najan didhawuhi munggah gunung jegur segara aku ora bakal wegah Koko Prabu nadyan kengrahipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek Koko Prabu nadyan paribasan kadawan mlampah ingkang tebih beto barang ngawrat
Kula mboten badhe swala Koko Prabu. Koko Prabu. Paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Ing mekaten daya-daya laturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedakat tindakaken punta sak kadang boten badhe selak. Yayi. Sangetan dadosaken suka marwata suta raosing manahipun ing kula Indrawati. Mugi andadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sak biyantu botripotipun ing Raka Indrawati mboten sanes kejawi namung wanter sabdaning jawata ing sampun kula tampi negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi negari Indrawati tinumbalan pustaka jamus nyang jimat kelima sada Yayi. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Koko Prabu Ndrawati jagat wasaning ubana wayapura jagat. Yayi najan dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih Panakawan negari Ngamarta. Mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumunten ngatimbal menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha raja sak praptanira Panakawan Petruk kanthong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebene ing lodone dumawing tawang tuwang sinuwun tinepatna ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubida namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Yuyu Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripe dayan ning kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong. Gong ora ngawur lho le omongan iki nang negara utawa ning kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling terus wis ngerti empan papane ya syukur. Panakawan Bagong padha warja sak praptanira Panakawan tansah pinawinganing kawidadan ing sambikala sowanipun ingkang abdipun Bagong ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pundingga jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha raja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana menika kula pundingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kanthong bolong padha raja sapratamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih. Ya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha raja sapratamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelut sik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha raja sapratamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi ora mantra-mantra wujuding Bagong nanging tak sawang kaya ngene paribasan nadyanala nanging katon bagus. Oh ngece itu. Oh ngece piye? Wong kenal kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong.
Ndara Werkudara ing ngalembono karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis sandangane ora mingsla, lecek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok. Wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikiraku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Ponokawan Mitra Padharjo sak pratamu. Wilujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Ponokawan Bagong Padharjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Ponokawan Mitra wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati. Mono gage matur marang panjenenganing ingsun Ponokawan. Apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar? Ha nika ngaten. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan nglawan Atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara, kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Mbegogok enten ngajeng omah mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah, ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pedhak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya Ponokawan. Nggih. Lah kahanan ing konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kali Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapakku duwe pepinginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen isih cilik dikula mentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedha mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng wae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ku ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-wenang. Negara ingkang kondhang panjang punjung pasir wukir lho jinawi gemah ripakarta tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petruk? Oh iya lali aku. Biasanya aku omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki Nalendra, mongko Nalendra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejegan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki
nek ora tak dandani Truk iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salokaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makuthaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Truk? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyo ngepunden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung kok kon aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora. HP duwe pertama iki glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa difoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Kersa renggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, oh. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora usah dadak nganggo mbok tarik. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus 5 sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wol. Petro kandhara bapakmu. Nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusuh kowe. Nek ora aku sing nyekel wis ora bakal teriak solase-asasi, Tru. Samangane rasa sok aneh-aneh.
ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken ninggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ponokawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Oh ngaten iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya Ponokawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Koko Prabu isih kepareng lenggah oning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuwan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati tinimbane awake dhewe. Ngamarta iki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye, wani ora? Kaya aja iki ning kraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa bener meng kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho Le, wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledhak-tledhok ning ngrampungi karya. Ponokawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong Wangsurana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arep kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok anu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa to sebabe kok ke Taman Pegebluk?
merga wewengkon kono menungsane wis ra iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ke Taman Pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa, Bagong? Weh, lha iki piye ta iki kok takon terus? Aku iki asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ke Taman Pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ke Taman Pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuwun Prabu Ndarawati mung dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ke Taman Pegebluk niku menimbulkan sawijining sasamainge no. Sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ke Taman Pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Nggih. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuwun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah,
panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa. Pandhawa ora ngerti pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok njur kok meneng wae ora? Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajaran sekertaning bawana iblis lanate. Bagong. Bagong. Kono tro rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe iku sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sundrawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwe ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalek ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora kali kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal lembut pustaka Jamus Jimat Klimasada. Ya ora? Ayo muni yo. Muni iya apa ora? Heeh. Pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niya sinten? Yai Prabu Ndrawati. Sing tak arani palsu, Yai Prabu Ndrawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yai Prabu Ndrawati iki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimaning Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Jimat Klimasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek. Sampean ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampeyan nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula nekke Sri Prabu Ndrawati kok sampeyan dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar Yai Prabu Ndrawati. Mergo kowe wani kurang ajar Yai Prabu Ndrawati. Iblis kowe kere kok.
cangkemmu dilangap-langap kaya beda suwono Babat Tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndrawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung Panakawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten, mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku kesabarane menungsa niku wonten watese. Sing jeneng Kulon Praga duwe wates kok kesabarane menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek wani karo aku ya ngadu jejeg. Ayo, aja ndeplok ning isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Truk? Asa karepmu. Iki piye iki kok ya sak karepmu? Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, ming ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik duneke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedakake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Ha, iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen, mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik. Ning kula ngedhukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong ya nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan Gong. Arep dadi apa kowe engko nek ngomongamu kaya ngono kuwi.
Nyo. Satu seneng ngegrab minggat kana. Lho kok digawe decal kon ngegrab. Kowe iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem, meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti. Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le bangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar ki mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, cebol ngayu wulan, utung entung lintang, tange kelakone jebak wurunge. Bong. Le sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase ro bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak krewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndarawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki kon? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadan namung sedungo jembaring bathuk. Nadan namung sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu iki. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang goyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang goyong Pustaka Jamus Limasada. Lho. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi bacangku? Oke sing mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Omongmu piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku batange Bagong as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti wong neter kadedean. Omonganmu iki
Nendi papane wong neter kateter metu Jawa, ora metu to gretel negara legane ati kowe. Iki kok bali rene to, Kang? Ame ngapusi Baladewa kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik sut. Dhek bablas. Srembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek delok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngerangkul cagak terus balik. Ngono lho nek kasih cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik to? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge durung apa tenanan le ndelok wayang. Heeh. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan nang omah senengane ngono. Bagong, Wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngopo kok bali meneh marang Praja Ngamarta? namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darmakusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Anak Pandhawa ngertina ora Bratayuda. Nek aku karo Prabadewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madeg Senopati sinuwun. Iya. Kalungi kembang ora? Madeg Senopati. Karungi kembang ora diwur-wuri kembang ora? Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ala mbok menawa aleman bareng. Kana lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku ning Jawa, aku ya ning Jawa. Aku nek aku nang temandang dhewe aku mau. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Yo. Kakangmu nesu ya aku. Ya syukur. Nama nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Mendrit-mendrit tak culek matamu kowe. Nyuwun pamit nggih Sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pamit nggih Ndara Werkudara. Oh, duh minggat. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Nagaradewa nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik. Kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu e? Mantang. Kula sapa teng gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Parang nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Paring dawuh Koko Prabu. Werkudara, nggih. Si Adi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka Jamus krana kakarone padha-padha abote. Koko Prabu Ndarawati kelawan Semar lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot. Wah, aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Lan aku percaya kelawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasisaning barep kakangku. Koko Prabu menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng minta dhateng Sing Gusti ngakarya jagat samangke sepados pikantuk wenganing Jawata. Koko Prabu Dimas kadangipun ngakang iya iku luwih prayoga mekaten Koko Prabu. Kamangkono Werkudara budhana kang padha siba jenenging Sunarsa kundur ngedaton. Yo ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun Kakang.